Iya. Kok saged? Ya wis ben. Ayo mbok menawa kok ya. Oh niku rak ming jenengan tok wae sing ora patiya seneng nek aku ora dandan. Piye? Budek apa piye ta? Oh setan ki ora. Lah aku wis nganggo mic kok ya ora krungu lho. Aku ki dalang lho. Lah ngapa? Kok tau nekke budek? Lah budek ora? Ora. Lah aku mau ngomong apa? Embuh. Lah kene. Aku mau ngomong apa? Sinten? Kowe mau? Nek jenengan ming ora seneng weruh aku nek pas ora dandan. Ora meng aku kok kanca-kanca wiyaga ki do ngrasani kok. Apa iya? Kowe nek mlaku kae do ning mburine do elek tenan datine jan. Sing endi? Oke kok aku ora wani nyebut. Tutupke. Ora wani nyebut jeneng kok ndak kowe tok nesoni kok ya. Ya ora ming arep tak jelaske. Ora kowe nggo daging tok kaya ngono kok jan kepiye kae. Iya. Ayo mending daging bangane balung tok nek ngomlaku tempo. Ana sing ngrasani kowe. Ayo. Apa? Sapa? Ora tak omongke wiyaga ana iki. Ana menungsane ana iki nang kene. Sapa? Ana sing ngono kok. Tatine saiki dadi semono kae. Katoke sepiro semono kae ngene. Iki pacoban kowe lho Sa. Kowe ora wong Jawa asli disuwuni Sinom Parijata tembang Jawa ki tantangan buat kamu. Nggih cobi nggih niki nggih sinten Pak? Hah? Nggih sinten wong? Pak Joko. Pak Joko Oke. RS Paru Solo 3. Oke, Pak Joko. Pak Joko ki Rumah sakit paru. kerjane ning Rumah Sakit Paru-Paru Solo 3. Ya. RS Paru Solo 3. Ya sapa ngerti sok RS-e nanggap awake dhewe. Ya. Karo mresake wiyaga-wiyaga kuwi. Ya. Kacau kae Adipati Sendok ra ana nggo joget kae. Ado-ado saka Yojo. Heeh. Saka Yojo nang-ndi ngetutke aku terus iya, meng arep joget lah saiki arep joget nendi? Iya. Nang ngisor panggung ki lho, Selo. Heeh. Oh, nek kowe gelem golek ondo, jos neng dak kae lho. Ora dunek-unekke sing ndek omah kowe. Iya. Iya, mangga. Akunge kira. Yo. Lanang sangit man sing wadon dewate kaya mremuku.
rasa nekat. Iya. Jane sapa to, Mak? Aku asmane lali nok. Ning kuwi ana 5 personil. Iya. Nek sing sok nonton YouTube nggone dhewe streaming langsung mesti ana 5 penari sing sok nang ngarep panggung kuwi udu kok kuwi ora kok tak bayar ki ora kok tak kongkon ki ora ning mrentro saka atine dhewe. Oh, ngono to. Iya. Kuwi joget ora meneng nggon wayang, kadang-kadang dikon joget ning nggon sepeda gembira, acara sepeda gembira, senam massal. Lah iki mbuh kok dadi seneng karo awake dhewe nang ndi-ndi nusul nang ndi-ndi nusul. Iya. Mongko sendoke le golek yo ngliyep tenan lho kuwi, Mak. Iya. Wis ben, ki sing siji rung muncul iki. Iya. Wonge nganggo topeng. Oh iya. Mongko raine ro topenge apik topenge malah sik. Iya. Mangga. Kelakon setiane kelakon marang Gusti tanpa terus kepati hamba entekke sa hamba sembah nuwun susulan meneh no ya atas nama Banser nama Sutiyo sadèrèng ngaturaken sugeng dalu rombongan semoga nggih matur sembah nuwun semua dan membawa berkah kula nyuwun gending 2 langgam jawi ing nomor setunggal gubuk asmara kaping kalih sambel kemangking terakhir langgam ali-ali cekap matur sembah nuwun berarti 3 iki no ya gubuk asmara sambel kemangi karo terakhir langgam ali-ali. Oh iya. Matur sembah nuwun saking rombongan Banser. Ya, sembah nuwun Mak. Mengko diaturake ya, Nger. Ya. Ayo,
iki eneng sing nyuwun pepeling mau diaturake kanggo ngelingake yen ta wong urip ning alam padang kuwi kudu manembah marang panguwasaning dat Kang Purwengdat. Ya, aja nganti lali ya, Mak. Ya. Kanthi sarana eling mesti bakal eling samubarange nok. Ya, pancen ngono sapa sing kepareng nyekar. Diratake sinden-sinden. Ya. Saka Tiwi tekan sapa? Prastiwi medun neng Iin bablas neng Lisa. Ya. Dadi modele kaya U ngono. Ya. Ya saka anu Mbak Tiwi. Nukun Islam ngono kae. Ya. Ora cukup ya ora apa-apa. Yo. Rukun Islam. Terus Kang 50 niki. wis jejere. Wis nyuwara sithik we bayaran kok. Ah iya. Ngesahke. Katindana Mring para sesama sapa iki Mak? Mbak Ganes. Jejere Mbak Neti. Neno. Sithik-sithik wae nok ndak rakomanan, Ruan. Ya. aja padha ditinggalke Prastiwi, ya sinden termuda. Ya. Termuda apa? Nganggo pakaian SD isih wangun no. Ya. Rukun Islam niku Medun Mbak Iin sahadate kang angka siji jejere Mbak Tatin. Ya. Kang angka loro salat. Terus Mbak Ayu dene kang telu. terus yuk. Terus Ramadan nindakna poso. iki kok kaya wayangan ning Afghanistan to iki. Kok meku saya lirih. Cek. Kapan blendis zakat ping 5 ngibadah haji. Yo Mbak Elisa do krungu ora iki suaraku. Yo Mbak Elisa. Rukun Islam Monggo. Iya nak diwiwiti nak. Iya. Lah iki kena apa iki kok dadi mejen kaya ngene. Monggo, yo.
jangkepe isih iya sak lagu ya ora entek iya wah isih Mak iya ngati-ati lho ndasmu lho Mak iya iya romansa kaya wayangan ning Israel ning tengah-tengah apa ngene iki ya rasane nek misale negarane iki perang terus ana wayang ngono ngene iki ya Nok iya niki ora bakal ana wong nonton do ndelik kabeh kok ya lah iya ya wis ora dadi ngopo karang ngendi-endi pancen ngene iki kok Nok ya ora ning Jawa Timur ora ning Jawa Tengah ora ning Yojo ya ora ning Gunung Kidul pendak-pendak iki dadi tengara nek wayange wis wiwit wis limbukan ya pancen ya bener ngono ae ya ning apike kowe karo aku ngenteni sik wae nek wong seruwa kaya ngapa ya kalah iya nih aku tak ngenteni layang-layang ku ben mlumpuk sik iya dari Raden Ngabehi Marsudiono Lurah Tambangan Kecamatan Mijen Kota Semarang Pembina PBKS Semarang Raya ya selamat kagem Mas Kades Kandangan berserta istri oh iya matur sembah nuwun wis kepareng diaturake ya iki apa iya aku malah seneng kok iya lho ki mbok yo duwite ling nggo tuku kembang api ki mbok ditambahke aku malah iya ya ora kayang kersane Pak Lurah ki ben meriah apa mbiyen dek ini kowe ora ngerti kok Nak iya
mewahe dadi geger mergane arep wiwit wayang dek eneng Gresik nek ora kleru Jawa Timur kono iya arep wiwit wayang Sumet Mejen ya bareng limbukan muni ning kembang apine ambruk wah penonton bubar ora karo-karuan iya ya mak iya lale nyumet ora adoh saka panggung iya kula kudu adoh saka panggung iya iki kaya iki ning jaban rangka kono iya senenge ora jamak-jamak iya iki dadi pratandha tasakurane meneh Bapak Maryanto iya iki aku dadi kelingan bapakmu nalika nglamar aku tak tolakno kok ditolak umume nek jeneng wong lanang ngaturake rasa tresna karo wong wedok ki nggawa kembang ya lambe bapak nggawa apa nggawa kembang ning kembang api dadi ngandel ora kandhane ngeyel iya matur sembah nuwun ya iki mau tambane lelagon pirang-pirang iya ayo diteruske dhisik ya lek nyumet engko neh nek wis tancep kayon ha iya dadi esuk-esuk iki isih ana meriah deng deng tok deng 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 ala dur iya ngono ya matur sembah rampung nek kita wis rampung nok iya ning ki ya ana sing kurang ajar ya ana iya delike siji terus rampung sumet meneh tor iya terus ora omong meneh iya matur suwun heeh lelagon sing akeh iki engko ora kabeh diaturake ning limbukan ya nok ya mengko mbok menawa ana sing kurang ana sing ora iso tak aturake nggon gara-gara ya merga limbukan ki jane ming intermezzo ya limbukan ki jane ora baku tumraping wayang kulit ning saiki dadi baku merga ana ing kene iki diaturake wigatining karsa sing hamengku gati angka 2 suka-suka parisuka ana ing episode pertama ya dadi biyen wayangan karo biyen karo saiki iki wis beda nek biyen limbukan ki ming dienggo kampiran ratu munggah ana ing sanggar pelanggatan limbuk cangik mlaku karo omong-omong sedhela tanpa lagu tanpa tembang terus wis ya ning saiki dikembangake dadi papan sing baku dadi adegan sing baku mula ora apa-apa nok ya mula ora masalah kabeh iki watone iso lancar ya ana pamundutan apa yen ning gubuk asmara iki ya diaturake no ya sing kepareng nyekar sapa sing kepareng nyekar tak suwun Mbak Ganes oh iya iki arep sinden ning guru ambengi nyinden esuk mlebu sekolah turu ayo mula muridé goblok-goblok kabeh ya wis ora apa-apa ayo Nes, Ganes, jumeneng no. Neng kono wae ora apa-apa. Ya. Kowe iki rasa dadak wedi ngadeg wong kowe iki dedeke ming 120 cm. Sinden cendhike ra jamak-jamak. Iya. Ayo jumeneng neng kono. Nah, iki Mbak Ganes. Ganes sapa to jenengmu komplite? Ganes Wara Cemani Guk, Pak. Hah? Ganes Wara, Pak. Ganes Wara tok. Ganes Wara Cemani. Cemani? Cemani Guk, Pak. Cemani guk iki rek. Lah niku kek, Pak. Ya wis, ra Pak, apa. kok kuping kula rada budhek to. Ha mau klebon apa senengane kowe iki wangune kaya sing klebon iki aja kuping kok anu. Ayo gek wis. Pak Seno banyak anak-anak lho. Anak-anak apa wis tuwa-tuwa kaya ngono anak-anak. Iya, anak-anak kok jenggoten doan. Ana sing untune gantenan barang. Iya. Ayo. Bawa Nes. Ya, menika Mbak Rayi kula. Oh iya, adimu ya, Mam. Iki ya iso mayang ya apik, nembang ya apik dadi guru sejarah. Ya, mula ketarane guru sejarah iki mesti rambuté brondol mburi. Loh, kok brondol mburi? Brondol mburi mergo sing dipikir masa lalu, sejarah masa lalu, okay. Gajah Mada, Diponegoro, Tunggulametu, mula sing brondol mburi. Oh. Nek guru, ketitane guru sing brodol dhuwur kuwi guru agama. Lah kok sakit? Hubungannya dengan yang di atas. Mula brodole rambutnya dhuwur. Pak Seno. Mikir sejarah brondol mburi. Mikir agama brondol dhuwur. Kan mikir nopo, Pak? Guru ekonomi brondol ngarep. Iya. Kula tambah brondol ngarep niku sing pundi lho, Pak? Ayo dhuwur bathuk kuwi mesti mbobrol.
Mergane anu jenenge iki memikirkan masa depan negara. Ya, ekonomi negara piye. Nek brondol kabeh kuwi pancen penyakiten. Mboten lho, Pak. Pak Seno. Piye? Bawanipun menapa nggih? Bawane nyingkar nyingkur. Oh, nganu, cobi nggih, Pak. Niki nembe nganu napa? Kadose nate dipun kirimi Pak Lek Geter kala rumiyin. Tak cobi nggih, Pak nggih. Ya, ya ora apa-apa. Anu bawa liyane maksude liyane nyingkar nyingkur. Ya. Lah iki mbiyen arep dadi sinden ya malah ketampa ning SD tadi. Ngenjing-ngenjing kula berangkat lho, Pak. Sakarepmu arep mlebu sakarepmu ora sakarepmu. Wong SD ki sudu tanggung aku kok. Aku kon bayar guru SD barang tenah dekor. Pak Seno. Piye? Ngenjing kula dilih teng jenengan mawon. Dilih piye? SD-ne pindah teng jenengan. Maksude? Kula ki nganu plak saploke nganu nderek jenengan niku ngenjing ngajeng naik pangkat. Saka guru SD tadi? TK. Ning bener. Kowe tak benerke naik pangkat mergo guru paling angel dhewe guru TK. Lha nggih kok saged ning Pak? Lah iya wong mulang bocah kuwi ngajari nulis, ngajari maca, guru TK paling angel. Nek dosen ki malah gampang wong lulus SMA do pinter kok. Nah, mireng mboten jenengan Pak, maga men raga TK luwih larang niku ampun sambat, Mbah. Nah, dadi guru TK niku nganu Pak, kekebalane harus kuat. Dableke kudu luwih kandel. Lah iya sabar. Kudu sabar lan nrimo ing pandum. Iya. Catetane apa kuwi saka Mas Geter? Niki nggih nyingkar nyingkur niku. Oh ayo wis ditembangke. Ya. Monggo. Nyingkar. Oh dereng niku Pak berarti dereng dikirimi. Oh lah setan. Sanesen niku napa Pak? Jebulane lali nih jam malang guyu lho Mbah. Kene ku kemrotok malang guyu. Pak Seno. Cah petuk tenan. Lah sing kok delok ning HP iki mau apa? Toprak Cina. Lali janjine, Pak. Lali janjine. Ayo beda karo Gubuk Asmara kok ya. Nyingkar, nyingkur njaluk catatan Mbak anu kuwi. Ya, lho. Mbak Tatin. Lagi dadi aja Tatin, kowe dinahi catetan utang kowe karo Tatin. Tatin ki nek kancane moncer ora gelem kok. Iya. Ya. Pun ketemu, Pak. Ya, wis kuwi. Kaya maca UD 45 nggih, Mbah. Mangga. Ayo. Nyingkar nyingkur. Ya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Mbok mbangane desek-desekan para lenggah iki mbok monggo to mriko selo lho. Kowe senengane aneh-aneh. Enak. Lingser yen mutan Neno-neno lelampahan kang tresna tulus nadyan nengku pokasmara. Mangga dipun aturaken ya. Yen liwat aku kelingan. Ya. Yen liwat aku kelingan. Kono wae lho, ora tekan dindi. Wis ngono wae. Oh,
dan mesa ora apal kok yo bareng joget kok terus dingkluk. Mendak niku mboten dingkluk, Pak. Mendak piye? Mendak niku ngoten iki, mayuk nek Jogjane. Wong sing manglung ndasmu kok. Lah, Pak, napa mboten enten bedane niki kalih niki to, Pak? Lah kowe iki sing manglung ora mendak, nek mendak ngono pancen gayan joget ki tek mendak. Lah kowe iki oh, mboten niki ngimbangi gelungan mergi nek mungkin jempale, Pak. Oh ya, ya wis ora apa-apa. Met sewu, Pak. Wis pancen ngeyel kok kowe iki. Padune ora apal kok. Enten coro. Ya. Catetan sajroning
Apa? Sik, kita urus mau. Kowe kok dadi ngarep mau kok kleru ki piye? Napane sing kleru, Pak? Kleru wae wong kudune kowe iki nembang malah ming hae. Pak Seno kula menika nganu Pak kegawa kahanan. Kan kula wonten ning ajeng pun matur, Pak Seno kula kok rada budheg nggih Pak ngoten niku to Pak. Dadi kuping kula niku kesumpelan sisih Pak. Oh, ambek sisih dicoblos ngomen metu sumpele. Napa Mbah? Yo. Enggak nggih Pak. Heeh. Kuwi kok anu sik bathukmu iki ana apane iki? Pundi Pak? Kuwi kok nyenil cilik kuwi? Niki. Tai lalat ya. Niki tai lalat. Oh, ambek esuk nggon bathuk kaya tai kucing. Men ketok gedhe ngono. Pak Seno guru TK lho Pak. Iya wes. Ampun macem-macem lho Pak. Ya, bacotke Nes ya. Katresnan sajroning ati tatana benda Iki dada-dada iki mung arep njaluk dhuwit kok padine. Iya. Ora apa-apa iki eneng dhuwite. Gubuk asmara ki mau ana pamundutan ana dhuwite 100. Dikeke. Kok melorot, Pak? Nggih. Melorot dengkulmu kuwi. Nganane semene kok melorot-melorot. Iki simbah kleru kae ngoten. Simbah sapa? Niki sik amit-amit sewu sik ra dicemeng. Oh, sing nyuwun dudeke kok nya. Betul. Wis, ha. Tampani ya. Mboten samresane riki, Mbah. Ditrejekake dhewe-dhewe. Rezekine dhewe-dhewe ra. Ya, iki mau Pak Wakil Bupati nyuwun ngersake kanca tani. Lah ya diaturke sik ya, Nak. Ya, mengko ndak panjenengane gelo penggalihe ya kanca tani. Sing kepareng nyekar sing kanca tani sing iso antarane sapa jenenge iki Mbak Ayu apa Mbak Iin wis kuwi jelas iso. Ha iya wis salah siji antarane kuwi. Neno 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 ya diaturake. Mangga salah setunggal Mbak Iin ya. Neno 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 sinden kuwi top-top lho, Nak. Ya, Ganes ki guru SD. Iin ki budukuh. Wo. Bojone dukuh. Oh, iya to. Heeh, dadi aja tok anggap sembetengan. Ya. Tatin ki juragan Bagor. Ah iya. Bagor. Mangga, ya, Mbak. Langsung ya niki. Langsung wae.
Mbak Iin matur sembah nuwun. Ya, kanca tani pamundhutane Bapak Wakil Bupati. Ya, Nes Ganes. Ya. Iki kowe kok ketrima temen piye? Iki uga ana sing nyuwun gubuk asmara sing tok lagoke mau. Iki panjenengane asmane Pak Krisdiantoro. Ya, lenggah ning Korea. Oh, transfer 1 juta. Ah. Matur sembah nuwun. Ning ya aja malak. Sindene cacahe pira ditung? 8. Nyatus-nyatus kowe 200 dhewe. Tambah 100 300. Ya, nek buruh gendong wis sempal boyokmu. Ya, pancen bener. Mengko tak talangi sik. Ya, ora apa-apa ya, Mak. Ya. Mengko lek ditransfer ning rekening awake dhewe no. Ya, matur sembah nuwun karo Mas Krisdianto utawa Bapak Krisdianto saka Korea sing kepareng transfer 1 juta. Kok ya iso transfer ya, Mak? Lah iki di streaming langsung ngono. Ya. Dadi ora mung ngomongake piyai sing padha lenggah ning kene akeh kaya ngene iki nek ditumpuk ning kene pirang ewu, pirang puluh ewu sing nonton kuwi deloken. Ya, ora bakal cukup nggone. Ya, seluruh dunia padha mresani. Ya. Seluruh dunia padha nekseni panjenengane Bapak Marianto minangka Kades lan Ibu atur minangka DPRD Kabupaten Semarang kene. Ya, pancen bener ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun. Ayo sa, Elisa or karo Salaso iki sinden Edian. Ya. Sinden Edian piye? Nek ngantuki ora tau iso meneng begijikan melu joget barang. Ayo ngadeg ora. Oh, malih to, Pak. Ha iya, kok anggemu mung sinom tok. Lho wis sah kuwi mau durung sading. Duite mana lho diklip weruh aku. 50.000-an 3 jajahe. Sik tak goleke ndak dadi perkara. Nah, gitu. Aku soalé ora seneng karo rombongan kok dadi perkara iki aku ora seneng. Bukan masalah itu, mengko ndak gelo le ngenai piye ne. Ya sik tak golek lagi tak goleki sa. Nah, kok ora ono ya eketane. Apa? Eketane ora ono. Iya, ono iki apa? Oh, iki apa? Nah, bener to? Bener to? Aku map nek ro duit kene. Heeh. Iki ya matamu ya cetane. Ya nggo soflan nek ora nggo soflan kok ngaruh aku tindakan kecurangan. Ya, sino mau. Ya. Saiki ana sing nyuwun lali janjine. Ya. Lali janjine. Nggih. Sik. Lali janji. Iki sing buri kono weruh ora ya? Weruh. Ojo stenane. Yes. Perso ding, perso. Nggih. Iki semen kabeh iki do mergane apa kowe iki wong blasteran kok pinter nyinden. Ya, blasteran. Heeh, mbokne gembel bapane Jawa. Ya. Kayak dijak paseno niki kok ngerti nek nyinden marake duit ya. Sing penting duit ya. Nyinden wae kok. Lek lemu sekolah dhuwur-dhuwur nganti S2 iki tok nggo apa? Nggo nyinden. Loh, iki aku meninggikan derajat sinden. Meninggikan derajat sinden. Oh iya, nek nyinden biasane mung yo mas gones-gones. Nah, aku yo nyinden karo dadi motivator ning perusahaan yo wangun ra? Wangun. Wah, jelas. Dadi ra mung 75.000 mundhak ngono lho, 7,5 juta. Sinden ki 7,5 juta. Lho ngono kuwi. Ora masalah. Tak sagui ya padake cah tipis ora. Ning karo dilatih diesel. Ya wis mati sike ngono ya. Kene. Melonyo sike cangkeme. Niki teng pundi Pak niki? Desa Kandangan. Kambak. Pancuran Pekambangan. Kandangan. Pandangan pertama awal. Iya. Cece. Tasakuran Pak Lurah. Oke, selamat nggih Pak Lurah. Mugi-mugi amanah nggih. Amin. Mugi-mugi saged rukun sedaya warganipun nggih. Nggih mboten jotos-jotosan ampun. Mangke nek rewang ya rewang, rasan-rasan nggih. Nggih, apik kuwi. Kudu tok nehi motivasi supaya rukun. Iya. Mergo Pak Lurah ki dadi kepalane seluruh desa. Iya. Dadi dase desa ki apa? Awrak. Sik, kowe mau muni apa? Dase desa. Dase desa piye? Kepala sirahipun desa. Menika awrat nggih kedah
menyunggi kabeh wong sakmene iki abot ya. Ha iya. Nyunggi sabakaran sate wae abot arep nyunggi wong sakmene. Nah iya. Ning nek kuat ora masalah. Ora kok perkara nyunggi saning gawe tentrem desa, minangka dadi atasane desa aja kok ngunekke ndas desa. Ki atasan. Kowe kepala iki apa? Kepala iki aja tok basake Jawa. Terus nek kepala sekolah ndas sekolah ngono. Ki kepala. Kok kepala sirah. Kepala ki maksude kepala kuwi nek nggo menungso ndas, ning nek nggo pimpinan ki ora kena tok ndaske, tetep kepala. Tetep kepala. Basa Jawa ki angel. Ya tetep kepala basa Jawa. Tetep kepala. Heeh. Ora konsisten. Berarti ra duwe vocabulary-ne ra duwe wong Jawa. Vocabulary. Carane nek wong Jawa ki akeh, nek tiba ana glebak ana ndlangsar ana kepleset kejlungup kedelak apa lah kuwi le. Maksude nek basa Jawane tiba ki ora mung siji tok. Ana sing gegeblak, kendloso, keplengkang lan sak piturute. Nek kepala tetep kepala. Mama kan ana mondosomonone, domosanane, dosanamane nipun. Dosanama. Ne maksude das kuwi ana dosanamane napa? Kepala nek kepala ki bahasa Indonesia. Nggih. Ya nek sirah, mestaka. Mestaka. Mestakung. Mestakung semesta mendukung. Heeh. Jon. Angel ngajari cah iki. Aku nganti jane wegah aku pisan. Wegah yo dijak terus kok. Nggih? Wegah yo dijak terus kaya ngene jarene can kudu ngejak sing edan ben laris. Oh iya. Ya lumayan rada setetik. Ngrumasani nek edan bocah saiki. Iya. Biasane dieloni kae sing ngono kae lho. Ki mau tak kira ono ya Pak ora ono. Sapa? Kae sing senengane mjeret-jeret kae lho. Kae wong I love you ngono kae. Kae wong edan kae. Ya kowe esuk jatahe dadi kaya ngono kae. Tuaku ya, Pak. Ya. Cek. Ayo. Nganggo bawa. Ya. Bawane Pangkur Semarangan. Ya, sing mentit-mentit ora tak ajar kuman wae saiki. Ya, ayo. Mingkar mingkurengu Biyen ngejak iki pisanan dek rungiso basa Jawa kisinan terus lho nak. Kewirangan dadak genahke ro bapak-bapak tangga teparone sing duwe hajat. Iya. Upamane ditinggali nang Pak Paryanto, mesti dititipke tanggane, transite nang tanggane. Iya. Nang tanggane meneh mergo wonge akeh. Iki cara iso basa kuwi ya nek nembung Bu, nyuwun ngapunten Bu, ajeng teng mburi ajeng ngising ngono kok. Aku nganti tratap langsung Bu nyuwun ngapunten nggih nika buku dudu wong Jawa. Mboten napa-napa, mboten napa. Wis tak omongi aja diomongke kuwi iki basa Jawane teng wingking ngono tok wae. Nah ya wingking, tapi masalah iki beda nggon nek ngising ning cerak. Nek ngising cerak nggon sapi, nek ados beda meneh ning nggon cerak dapur. Lah kan yo sing jelas tujuane apa? Ngising, Bu. Ya kan langsung dicaning kandang sapi aku. Ngono. Ngene lho, tata carane wong Jawa ki tembung kuwi ra entuk diucapke sak nggon-nggon. Ora mboten bareng. Mergo kuwi basa kasar. Oke. Ajeng wonten wingking ngene iki ibuke wis dong. Oh berarti wong iki arep pipis utawa arep bebuang. Oh bebuang ya. Nah, utawa kowe nembung ajeng bebucal, Bu. Oh monggo wonten wingking ngono mesti. Oh bebucal. Pak Seno nggih nembe bebucal iki. Bebucal wayang wucal. Piye to maksude kok bebucal wayang? Lagi ringgit babucal. Wacucal. Iya. Oh, keprok sirahmu modar kowe. Wong kok marahi mumpet suwe-suwe ta. Ya ampun nggih, ampun nesu nggih. Akarono Marti si
awas iki. Jo iki aku ancek-ancek ya ben gedhok. Kondara gedhok. Dhuwur, Pak. Acek-acek. Lambene ya wis angel kaku soalé. Iya. Wis takon ngekum bendina lho. Takome ning kon lengo mambu dadi korban. Ayo ora kaku mah. Iya. Malah melar cangkem. Ya. Terus ngeden terus. Terus. Yo. Terus ketok sirahe. Yo terus. Ketok sirahe aja didudut sike lho. Kok nek dase metu lagi nek rambut tok aja. Ya, luar biasa. Kuat yo, Mak. Kuat wong cilik-cilikane ning Sulawesi ngono gaweane ming ya Tarsan. Kira apa karo gandolan. Ya. Sinukarto mreh Gretarto Pakartining ngelmu kang tumrap ning tanah Jawa agama gemeng aji Lin joget ora kaya biasane nek panggung jembar kuwi begijikan tekan dindi. Oke, Pak. Ya alon-alon kok ndak nyampluk kacamatane ayu malah. Iya, nyampluk kancane ya, Mak. Lali janjine monggo dipun aturaken yo. Hey! Hey! Minggu sing satu
gayeng men ya Mak. Iki salah satu cara no. Panjen kanca-kancaku tak go nek dong dangdutan ngene iki aja kendhat nggone ngirongi ben supaya ketok gayeng. Ya. Dadi wayang iki tanpa musik iki jane ya wis gayeng. Ya. Ya ming ora iso nglebokke lagu-lagu anyar sing ora selaras karo gamelan ning nggon gamelan. Ngono ya Mak. Iya ning lagu-lagu ngene iki ya penak dirasake. Ngono ya. Ora kok aku wegah ki, ora kok aku sengit ki, ora aku seneng no. Setelanku ning mobil ya musik-musikan, dangdut-dangdutan, ya. Ning aku wis nglakoni nganggo musik ki taun 1995 tekan taun 2000 nek ora kleru, ya. Ora iso kaya ngene kahanane, tegese ora iso kaya ngene kahanane. Titenono nek wis rampung musike byuk entek penontone, ya. Lakone wayang ora digatekke, apa-apane ora digatekke, mongko pegelarane muspra tanpa guna. Ya. Mula nganggo gamelan Jawa ngene iki nek gelem digumyake gumyak gayeng. Ya. Teruske. Ya. Janjane kowe ning ngono kuwi ngapa lho? Kuwi cathil. Heh? Cathil. Ngati-ati lho nek Kang Slupan. Wah, ya apik no. Engko setane tak kon pindah ning nggonamu. Jadi setanku padamu no. Ming dientukke setan aku. Moko aku mbayar dheke bendina lho. Iya. Ming di setan-setan ki ra apa-apa. Ngati-ati anggere kowe menikmati tenan jadilane. Nek kowe Kang Slupan bijik-bijik aja sambat aku. Tapi carane setan kuwi saiki wis bingung arep nang slupi ngendi-ngendi cope akeh. Dadi ya rene ne kangelan, jatilan pirang-pirang jarene. Maksude piye kuwi? Kan akeh jatilan. Dadi setan iki kakean cop, jatilan ning kene, jatilan ning kono. Lah arep ning kene kesuwen, ki wayangan dudu jatilan. Dadi ra bakal tekan kene setane. Tenangno pikirmu. Ya bener, nek dipikir-pikir nalar ya no. Iya, saiki jatilan ki saking okehe, moko setane ming sithik. Dadi setane iki pindah rono, ngulang supli kono, kono jatilan pindah rono. Kekeselen setane. Iya. Ngono ya. Wis ben. Ya dang slupi liyane. Gelem apa kowe dang slupi liyane? Apa kuwi ne? Ayo, Jim. Ya, ayo mangga. Janjane kowe ning
Menikmati tenan jogetane nganti merem-merem. Heeh, jan aku seneng nek Elisan joget nganggo merem-merem ngono kuwi. Menjiwai tur dasare ya kayake arep edan tenan kaya. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ki mau Mbak Elisa Orkaros Alaso. Ya. Yo, saiki ganti lelagone sing diaturake. Apa? Ki ana sing nyuwun sambel kemangi. Sambel kemangi sing apik Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Monggo Mbak Tatin ku ana sing nyuwun sesideman diaturake. Bu Prastiwi Liwung. Wah iya. Wis ben jadil men tiba saka panggung. Dadi Liwung atrebuk. Modar. Nggone rupak banget. Ayo Mbak Ayu, ya diaturake sambel kemangi. Awas kanca-kanca gojekan, Lah apa lho, Pak? Gojekan awake lemu semono nek panggunge hoyak. Iya. Lho, jarene semanten niku sedengan. Endi? Semanten niki sedengan. Sing ngomong sapa? Kula. Oh, kuwi kegeden ora. Iya. Lah sing gedhe apane lho? Awake kok lumasaku. Iya, aja mancing-mancing kanan to. Lah mrene ta? Senengane kok aneh-aneh ora. Iya. Sambel kemangi Mbak Ayu. Ya, diaturake. Sambel kemangi. Ya. Arep langsung ya kena, tok bawani ya kena. Nek bawa apa ana? Gelang alit. Oh iya. Nggih. Dibawani ya. Engko terakhir nangka blonyo. Ya. Sinten niku? Tatin. Ya ora apa-apa ora. Ya, monggo. Iki didol ning tikungan kono ae lho, nek ngendi Ambarawa ae lho ana nangka pirang-pirang tulisane. Oh, sing gandul-gandul nika. Sing dideleke nang ngisor, nek sing dhuwur duren. Iya. Sing nang ngisor tulisane Tatin. Nangka. Lah niku akeh banget ya, Pak. Ah iya, semono kae gedhe. Yo. Mambiat mayo. Mambiat mayun paman sawarane gending belam miangan nyeram miai nuswan toro arep nyanyi mercon wae ta Iki apa, Nok? Iki pancen ciri Banyumas sing ngene iki. Banyuwangi, Banyumas. Oh iya, Banyuwangi ngono kuwi, Nok. Iya. Belambangan. Jleng tatu-tatu ngono kuwi nek cara asline ngono kuwi. Oh iya, ora ngeget-geti ora. Tak kira arep nyanyi mercon. Ya. Banyu wangi rebabe bingung. Ya rasa tok rebabi kok ya. Kok iki ming tung-tak ngono. Rebabi arep tampil terus. Iya. Ya men ketok. Mangga. Gunung wetan segara
jaga. Aku mau ya kaget padake. Iya. Ora ngerti apa-apa kok mak blar tratap ngono. Do seneng nek aku lara. Iya. Ya ora kok ya. Mangkelake. Iya. Kanca-kanca niku ndongake. Ndongake apa? Nggih kesehatane niku. Esuk nenek arep mak jerone aku di ngono. Iki aku kaget tenan e. Wis mayang ki ngrekoso lho. Wis tekan yamin iki wis ngampet nguyuh isih kaget. Ki mau mak jer ngono mak trip ngono e. Ya. Kang kaliwat liwat Ngomong apa? Anu Elisa ki omong ning ra cetha. Dadi mek ngene iki lho. Aku yo muni mengko. Lah nek jenengan apa? Aku ora dong. Elisa ki ngene iki karepe ngopo? Aku muni mengko. Mosok nang kene aku. Simak ya lah. Nganu niki Pak. Apa? Bu Prastiwi ulang tahun. Bu Prastiwi to? Nggih. Wah, ya engko kon ngliwung engko pokoke. Ngliwung nganti kecek-kecek. Iya. Wah, Bu Prastiwi ulang tahun. Selamat ulang tahun ya Yu. Ya Mbak Yumu to kae. Mbak Yuku kae ngetutke aku ketajar bayang tekan saiki. Tak opahi 1000 seneng ora jamak-jamak. Biyen seprene. Oh. Iya. Ya selamat ulang tahun. Wes esuk digerujuk kowe. Ah iya. Gerujuk banyu asa-asa nangkringan ngisor panggung. Belamyangan belamyangan Ya. Aja takkan tanah India gumel yaring Taman Sari Nusan Toro. ya campuran ya no campuran piye aku seneng banget nek Banyuwangi dicampur dangdut ya monggo ya.
bareng tekan nggon dangdut Elisa Rotatin kuwatir. Iya. Enak tong dunak ndang dunak. Persemelang nek kesampluk ayo bempere semua. Iya. Lah iya ya mak. Matur sembah nuwun. Ya. Ayo genti. Ayo Tin, ndak selak wektune ngoyak. Ya. Oh, piye penggemarmu? Ayo Tin, salto Tin. Muncul salto. Iya. Riyen nggih, Pak. Jeneng Karang wong. Apa? Kok sik tak golek nggon. Nggon jembare semono kok isih kurang apa piye? Mboten iki. Arep joget model piye kowe? Kowe iki jogete wis ketara ming gaya mentok. Megal-megal kok ndadak golek nggon. Jengko nek dileleh kesampluk lho. Ha iya. Maaf ya. Ya ora apa-apa ora. Heeh. Kurang jembar apa piye kok jeneng. Ameng jembare ngomah wae ana. Iya, Pak. Maksude apa? Nggone iki lho, ora maksud apa-apa. Kok rumah saku kok kowe iki nek karo aku mung dikon ngono iki kok njuk. Kaya kejeme ra jamak-jamak ora. Lah aku urung maju wis dunekke nangka blonyo. Mau dunekke apa? Bagor brand. Nek aku juragan Bagor, iki Bu Duko, iki Bu Guru. Ayo ora. Ya heeh. Agene. Wong muni ngono kok arek marape iki dudu aku ning penonton. Ya. Penonton ki anggere kowe takon maju kae, "Yo nangka blonyo." Ya. Ayo kowe ndek awak ya semono gedene kok ya. Iya, ning ya wis ora apa-apa. Ning ya pancen do keperanan tenan kok. Nek di sawang pas macak Jawa ki ya tenan. Ketok le ayu. Iya. Nyandang Jawa jan ketok le. Wah, jan luar biasa. Aurane meledak. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Kaya mercon. Aurane iki ketok mak pior. Iya. Ning kocapa penggemar-penggemar kuwi nek ngerti asline, iya. Mesti gelo no. Oh iya to. Wis ora kalap saimit-imit. Iya. Kok saged? Ya wis ben. Ayo mbok menawa kok ya. Oh ming niku rak ming jenengan tok wae sing ora patiya seneng nek aku ora dandan. Piye? Budek apa piye ta? Oh setan ki ora. Lah aku wis nganggo mic kok ya ora krungu lho. Aku ki dalang lho. Lah ngapa? Kok tau nekke budek? Lah budek ora? Ora. Lah aku mau ngomong apa? Embo. Lah kene. Aku mau ngomong apa? Sinten? Kowe mau? Nek jenengan ming ora seneng weruh aku nek pas ora dandan. Ora meng aku kok kanca-kanca wiyaga ki do ngrasani kok. Apa iya? Kowe nek mlaku kae do ning mburine do elek tenan dadine jan. Sing endi? Oke, kok aku ora wani nyebut. Ora wani nyebut jeneng kok ndak kowe tok nesoni kok ya. Ya ora mung arep tak jelaske. Ora kowe daging tok kaya ngono kok jan kepiye kae. Iya. Ayo mending daging bangane balung tok nek mlaku tempo. Ana sing ngrasani kowe. Ayo. Apa? Ora tak omongke wiyaga ana iki. Ana menungsane ana iki nang kene. Sapa? Ana sing ngono kok. Tatine saiki dadi semono kae. Katoke sepiro semono kae ngene. Sapa sing muni sapa? Nganti kowe ra krasa to, kowe ditutke nang mburine iki dikilani ngono. 6 kilan nih. Sapa ta? Ora kak, aku kok ndak darani adu-adu. Ora mbok wong tak kon ngilani tenan kene. Aku iki wis dicedhaki, Pak. Ampun omong lho, Pak. Sumpah nganti aku wani salaman ya ora wani nyebutke jenenge kok. Aku weruh wonge, tak kon ngilani ngono lho tenan. Aja kaya, kowe aku wis buktekke wong aku melu nyedak kok. 6, Pak. Oh, aku ya ngono aku nekseni aku. Ngawur. Iya. 6 ki nek dipepe ora ngebak-bakke pemean. 6 ki arep dienggo wong telu apa piye? Anek iso? Lha mlaku piye? Ayo mbok kok ya. Iya. Nganti ana sing muni iku nek nggo jaket cah cilik dadi loro lho. Dadi loro. Mangga. Ora mung kena nggo jaket. Sesideman rasa cerewet. Jenengan ajeng ngersake rompi ya iso. Rompi apa? Rompi kuwi mau lho sing nemu. Wah, rompi kok tipis. Rompi kok kaya saringan tahu. Ya ben isis kok. Ah berarti ngonamu isis. Ayo gawe sesideman. Kepo. Apa kepo iki? Ngintal. Seniman ki ora sok ngopeni basa ngono. Kepo, terus apa jenenge? Baper ngono kuwi iki basane cah cilik. Basane cah ABG. Aduh gue kepo deh. Gue di rumah baper deh.
langsung tak nehi baper kae. Bukan ini, Pak. Iya. Kok cah sinden kok jeneng bahasane kepo. Ya kan mengikuti zaman now. Zaman nomor 6 ki. Ya kan malah rungono. Zaman now ramping-ramping cilik-cilik. Ya ora. Ikan ngapa iki? Ya nembang kok. Mosok kon pidato. Lah kene kok sing dibahas ming kuwi wae. Ora, tatine pancen wis apik tenan. Kasuryane ya ayu tenan. Iya. Dasare ya kasuryane ya ayu tur litening. Ngapa wi? Apa wi? Kulite kuning. Nah, Litening. litening. Mbutewa. Apa? Rambute dawa. Iki pikirane ora sing-sing to. Lah le muni mbut ngono kayane. Mbak mbutmu wong ngono wae. Ayo mbutmu wa. Rambutmu dawa. Aku nek ngono ya duwe. Litmu ning, kulitmu kuning. Ah. Jenengan? Apa aku? Limuceng. Nah kuwi ketara banget kuwi. Ketara ngapa? Lah apa limuceng iki? Talimu kenceng. Tali apa? Ora ana sing tak taleni kok. Tapi sing nggon jiret kuwi. Iki wae. Ah. Iki ora sandangan Jawa kok. Lah ya sepenting aku ngandekke tali lho. Iki soceng sondo. Lah saiki lagi ya, Pak? Iso kenceng iso kendul. Ya nek ora kendul nyopot piye? Ayo, bener kowe. Lah ya kuwi lho. Apa ya? Iya. Yo, 6 lan. Heeh. Apa kuwi? 6 kilan. Ya. Wiwitane. Iki dong apa ya? Aku gagas kuwi soceng sondo kuwi mau. Wiwitane. Dasare ya ranepek. Suarane apik. Kaget aku. Kula nembe watuk ya, Pak. Ngapunten nggih. Rapo? Orang sida kok potong. Anderek sang peke. Eno. Pria bagus. Kang olahku daya. Seger nek disawang yo, Mak. Lah iya. Asale wonge pretung kok. Kok pretong? Pretung piye? Wah, kuwi nek karo dhuwit ngulik no. Ya. Aku dolan ndono iki wong aku bose lho. Ya. Ming kari nyungguh kopi apa teh ngono kuwi ya. Kopi apa teh, Pak? Ya kopi yahine iki 3.000 ngono kuwi. Ngregani. Panganane apa, Pak? Ya nek kula mrogo iki geblek. Nih, tak tukokke. Tak tukokke. Njaluk dit ora cucul. Mula omahe apik. Iya. Tumpakane ya apik. Iya. Ya gula ya tuku ya pada iki gawe dhewe po. Ah iya. Nek rak karo aku rak ya ngerti to wong kowe sing bayar aku saben dina nek wayangan tak bayar saben dina menu koke gula kok omong ki anggepe apa? Meng duit 7.000 kok ora gelem ngenehi iki ngapa? Kene dalang kondang. Bener kuwi kowe. Mun 7.000 kok owel. 7.000 aku mbutuhke sak sendoke. Atene dheke bathi 7.000 nggo tuku gula entuk pirang kilo? Ming kilong sak sendok. Mulane kok ngomahe semut tok. Iya. Kok semut tok? Ayo mair-mair gulamu kok. Iya. Ya ora, jenengan iki ya salah pokel men. Pokel ki apa? Pokel iki pelit. Kok iso pelit? Lah ya anane meng disuguh glikobis. Nek nang latihan yo glikobis, nek ora yo soto meng wortel tok, ra ono iwake blas. Nyanyi madang kanca-kanca wayahe rolasan. Tak ndek kok. Lho, endi to iki jare soto kok meng wortel tok iki? Tak omongi to. Sing jeneng iwak ki mengandung lemak. Terus? Wong ki nek kokean lemak iki penyakite akeh.
Wortel ki mung supaya sindan-sindan ki awake do singset ki mangan wortel. Ngono lho. Heeh. Dadi aku mangan ki ora kok ngejak ngirit ora, ning demi kesehatan. Lah? Wortel. Piye larep sehat nek ora dikeki iwak-iwakan? Lah ra wis tak iriske sandal to. Jek anggepe kon ngemah-ngemah sandal napa piye? Nek doyan ora apa-apa, awet lho. Sandal anyar kae diiris, cemplungke nggon brongkos terus tok. Wis kaya iwak empal. Iya. Jenengan pun tahu apa? Urung. Tak iriski apa piye? Ama? Nek arep jajal. Aku mau nek tok iriske sandal. Wong sing 6 kilan mau kumen wae. Gelem apa? Engko tak nggawe kembulan karo kanca-kanca. Dia. Ya. Sawan menyang kota gede Bendara terus kayung-yung. Ya, nirokke jengkok iki 200. Bendara terus kayung-yung. Ya. Bendera terus kayung-yung. Kene. Wah. Harus cair nek ora lalen nih. Nah. Pira iki? 200. Pinter. Sini. Kurang ngajar to. Lah apa? Oh iki tak jak nyambut gawe dina kok nyeluk aku kok nyeluk kirek. Lah salahnya kok Ming? Ini apa? Ming kaya diduke karo kirek ya? Iki pira? 200. Seneng ora kowe? Seneng. Aku ya seneng. Ya, ndak nesu ngono. Nek nesu late kaya kendil kae. Kendil apa? Ya sama omongku. Wis tolong sa. Wis ah. Oh, risai sapian lho. Ya. Piye sih? Gandet, men. Aturan nggih, Pak. Mbuh. Loh, piye ta? Oh, nek dinahi matur nuwun nek ora dinahi le mokil-mokilke. Iya, melit-melitke. So nek latihan anu, kei sate kambing ngono. Ha iya, padake cah tipis. Ablehke sesuk nek ming kambing e. Iya. Lah, mbek sapa kambinge? Ayo nggone sapa-sapa kuwi kok. Santai wae pokoke. Iya. Selendang kuning Kang sangke kang saking wukir swara kurang permana swara kurang permana ning wasis ning wasis ngungrum hangung marang bendara hangungrum marang bendara dia Sulistya pijer ngincangake alis terus no sesidemah becik monggo luweh
dituthuk. Seru. Yo. Sing gampang wis turu. Ora ana, mengele nuthuk kurang seru. Dimaneman tenagane. Iya. Liwat, ya. Liwat kincanging awis terus kene urip ana kutha gedhe gawe tak temoke yo
matur suwun. Ya. Iki gandeng wektune mepet nggo tembang-tembang berikutnya neng goro-goro ya no. Ya ora apa-apa mak ya. Mbak Prastiwi tak hadiahi. Ya. Lelakon. Kae bedese turu, kae bedese happy birthday to you. Oh ora kae bedese ta ora. Oh iki senengane ora. Ulang tahun sehat. Ya. Lancar rezekine barokah. Ya amin ya mak ya. Tetep setya nggone ngrungkepi karo kanca-kanca warga laras. Ya, pancen ya kono sing disuwun. Ya, Nger. Ya yo tak derekke mak ndak wektune ngoyak engko ndak critane mandeg dalan. Sing jeneng wayang kulit ki ya mawa crita mawa surasa sing becik ketitik ala ketara. Ya, ora kok dipedhot-pedhot nggone ndak ora prayoga. Ya yo Mbak tak derekke. Ya, Nger. Tan samar pamaring sukma Sinukmaya winaya ing asepe sumimen lenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing wonten ing gopek Sanggar Sarung Raden Werkudara ngawi sangganing para putra pating bleber pating Caka Trita mludhakaning karatan Rakyana patih undanging Prawadyabala Poksur tambur myang suling pepandhen dalutak mewa bandera kakandha warna-warna Pindha Jala Driyana Sri Kawuryan Rama Kyai ingkang putra ing pringgondhanipun Gatotkaca Cumadung dawuh Rama Kyai ingkang putra ing Jangkar Punantarada Cumadung dawuh ana apa Pak Bapak ngawe karo anak-anak Jodipati kabeh supaya ngadhem ngersaning bapak nek ana wigati babarna karo para putra Pak. Wah, Gatot wonten timbalan Rama Kyai Andarja wonten timbalan Rama Kyai Antasena apa Pak? Ora nyono babar pisan yen to bakal ana lakon ingkang kaya mengkene. Wonten menapa dene Rama Kyai paring dawuh mekaten kepareng hamba Baruna dhateng yang putra ing Pringgondani. Gatotkaca wonten timbalan jroning pasewakan Kresna Kakang Kurawuh ana ing madyaning Datulaya ngendikake apa to sababe dene negara Ngamarta katon peteng barep kakangku prasaja yen to negara Ngamarta ketaman pegebluk wis ana sesasi iki uripe para kawula esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan tumuli Kresna kakangku disuwuni supaya paring pepadhang tumrap negara Ngamarta
Nanging Kresna kakangku tumuli nyuwun prisa karo mbarep kakangku. Apa ana lakon ingkang elok-eloki? Mbarep kakangku paring dawuh yen to sesasi iki pustaka Jamus Klima Sada ilang saka negara Ngamarta. Nalika semana Kresna kakangku paring dawuh ayo padha budidaya supaya enggal ketemu pustaka Jamus Klima Sada sarana Pandhawa nglakoni tapa semedi ora ketang mung sedhela. Nyuwun palimarmaning Gusti. Wah, Kresna kakangku nalika semana durung suwe nggone nglakoni semedi wis jugar. Tumuli jugarake Pandhawa kabeh nggone laku semedri. Kresna kakangku paring dawuh yen to pustaka Jamus Klima Sada ora ilang pancen eneng sing nyolong. Rama Kyai, kula aturi paring dawuh sinten ingkang wantun nyidra dhateng pustaka Jamus Klima Sada? Kanjeng Rama kula aturi paring dawuh sinten ingkang wantun nyidra pustaka Jamus Klima Sada? Sapa Pak sing wani nyolong pustaka Jamus Klima Sada? Bapak ora usah dadak jemangkah, aku ingkang bakal mbondo tangane ngrincung sikile. Tak aturake ngersane Kanjeng Dharma Kusuma. Gatot, aja kaget le cah bagus. Andarja kowe aja kaget, Antasena kowe aja kaget. Maling sing wani nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Wah, ora liya kejaba adimu Tanjung Anom Mangga Wijaya Gatotkaca. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Kyai. Kula menika apal dhateng watak wantunipun kadang kula Yayi Abimanyu. Mbok menawi Kanjeng Wandarawati klentu piyambakipun anggenipun paring dawuh menapa inggih badhe kelampan Yayi Abimanyu wantun nyidra pustaka Jamus Klima Sada. Wah, aku dhewe ingkang sekawit ora percaya. Ning bareng Kresna kakangku paring dawuh kaya ngono, apa ya memper, apa ya kelakon Kresna kakangku bakal ngendika sing ora ana nyatane. Tumuli nalika semana aku wis saguh mateni karo maling. Gatot wonten timbalan. Kowe ngerti yen to bapakmu iki jiwaning satriya. Satriya ki junjung barang kesaguhan. Monggo aku wis kebacut saguh. Aku wis kebacut gelem. Kudu midana maling mau sarana hukume Werkudara. Gandeng Abimanyu nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Monggo wis dadi sarana patine kawula. Mula Abimanyu ora liya kejaba mung kudu dipateni nyaur nyawane para kawula negara Ngamarta. Mula wektu dina iki Gatot, kowe mangkat karo wong atuhamu Werkudara. Adimu Abimanyu wis ora pantes dadi anake para Pandhawa. Nyiprati rah letuh marang pasuryaning wong atuhamu Pandhawa. Wah, Werkudara ora saguh duwe anak wujude kaya Abimanyu. Aku ora sotah ngaku anak karo Abimanyu. Aku dhewe ingkang bakal ngecek mestakane adimu lanang le. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta. Dimas, eneng apa aku arep budal ana ing Tanjung Anem kok tok candhet sik Kang. Aja kesusu. Aku ngrungokke apa sing dadi critane bapak iki mau kok tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku. Apa ya bener si Wandarawati kok mentala ndhawuhi karo bapak supaya mateni karo Abimanyu. Mongko janjane aku ngerti.
Siwa Kresna kuwi tresnane karo Abimanyu kuwi lahir batin tur kowe ngerti dhewe kaya anake mantu Siwa Ndarawati. Apa mokal ing atase wong tuane kok mentala mateni karo mantune dhewe kuwi ora ketemu ngakal. Terus iki mesti eneng dom sumuruping banyu ingkang bakal ngobah-obah katentreman negara Ngamarta. Karepe Dimas sing budal men bapak karo Kakang Garukaca. Kakang Antarja karo aku, ayo neliti sing luwih permati. Yen perlu nyaketi Siwa Kresna. Engko aku sing nakoni Siwa Ndarawati. Apa pancen bener Siwa Ndarawati paring dawuh nek Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Limasada terus dawuh karo bapak kon mateni Abimanyu. Nek pancen Siwa Ndarawati tegel tenan karo anake lanang Abimanyu, aku sing ora trima, Dimas. Kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Wis ben. Ki nek ora ditelisih, nek ora diteliti, nek ora dititi priksa, iki mengko nek nganti bapak mateni Abimanyu mongko sejatine Siwa Ndarawati kuwi dudu panjalmaning Siwa Ndarawati sing saktenane. Sapa sing getun, sapa sing kelangan, wong mati ora bakal urip meneh. Ngono Dimas. Terus karemu ambles bumi, Kang. Kowe karo aku liwat jeron bumi niti priksa Siwa Ndarawati. Aku wedi. Wis, ngene ana dosane ana dukane aku sing tanggung jawab. Ngono. Ayo Kang, mangkat. Iya Dimas. Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning asta